Nah niki. Hadis saking Ibnu Umar. Ngono. 205. Wawawan dan riwayataken sapa Abu Hasim, Imam Abu Hasim an Ibnu Umar saking Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Anhuma niki dua. Semoga Allah meridhoi ayahnya Sayyidina Umar dan anaknya Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hale kaya apa bika kawan sira ya Umar, he Umar. Iza jaa nalikane teka ka ing sira. Fatanal qabri ing malaikat loro kang nggawa fitnah kubur. Munkarun iku malaikat mungkar wa nakirun lan malaikat nakir. Malakani utawi malaikat loro iku aswadani kang ireng karone, asraqani kang klawu mripat lorone, yan hatani kang duweni siung karone siunge al-ardo ing bumi. Dadi siunge saking panjange sampai nempel bumi. Bi anya bihima kawan pira-pira siunge malaikat loro iku wayatokni lan ngidak karone. Dadi sampai menempel ke rumah siungnya itu ya. Wasuuhima lan ing dalem rambute malaikat loro aswatuhuma utawi suarane malaikat karo iku karo dikoyok bledek al-qasifi kang rusak. Wa absaruhuma utawi mripate malaikat loro iku kalbalki koyok kilat al-khatifi kang nyamber. Faqala mongkon tangget sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu an. Ya Rasulullah, du Gusti Rasulullah, amai ana ta ing dalem sertane ingsun iku akal ingsun. Wa ana utawi ingsun iku alama ing atase barang, alaihi ing atase ma al yauma ing dalem dina iki. Kala jawab sapa kanjeng Nabi, naam iya. Kala matur sapa Sayyidina Umar, izan dumadaan menawa akfika nyukupaken ing ingsun huma ing malaikat wau bi iznillahi kelawan izine Gusti Allah taala. Qala jawab, qala matur dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Umar sak temene Sayyidina Umar iku la muwafaqun wong kang diparingi taufik. Ngono nggih. Nah niki hadis bukti bahwa orang yang ada di dalam kubur niku kondisinya sadar seperti kita. Ngono nggih. Niki hadis niki yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ibnu Umar. Jadi ketika Rasulullah duduk bersama dengan Sayyidina Umar, Rasulullah nyoba bertanya, ngetesten Sayyidina Umar. Wahai Umar, bagaimana sikapmu jika besok engkau mati dan didatangi oleh dua malaikat mungkar dan nakir? Terus digambarkan, saking menakutkannya malaikat mungkar dan nakir digambarkan oleh Rasulullah. Nggih. Aswadani, nggih. Malaikat itu kang hitam, nggih. Kang hitam, keduanya hitam dan mripate niku seperti kelabu, nggih. Kelabu hitam, maksud gambarane kaya ngoten. Nggadahi siung, yang namanya siung niku panjangnya sampai nempel ten bumi, nggih. Nggadahi rambut panjang, nggih pun duka nyen bayangaken terus pundi pokoke nggih medeni lah kaya ngoten mawon nggih. Suarane niku bergetar seperti bedak, seperti petir yang bisa merusak, nggih. Bisa merusak pendengaran, nggih. Suarane niku seperti petir ngono nggih. Dan napa niki? Mripate niku seperti kilat, ngono nggih. Mripate seperti kilat
suaranya seperti petir yang bisa merusak pendengaran. Jadi saking menakutkannya ngono nggih, malaikat mungkar dan nakir saking menakutkannya seperti niki. Ngono nggih. Seperti kilat yang menyambar ngono. Terus Sayyidina Umar tanglet, "Ya Rasulullah, apakah dalam kondisi itu akal saya masih ada?" Ngono. Jadi ketika saya sudah masuk di kubur, apakah akal saya juga normal seperti saat ini saat saya hidup? Iya. Seperti saat ini saat engkau hidup. Akalmu normal seperti engkau saat hidup di dunia. Semoga Allah memberi saya kecukupan untuk bisa mengatasi dua malaikat tadi mungkar dan nakir dengan izin Allah. Izan akfi kahuma biiznillah. Semoga Allah memberikan saya kecukupan untuk bisa mengatasi dua malaikat tadi mungkar dan nakir dengan izin Allah. Terus Nabi bahwa inna Umar la muwafaqun, sesungguhnya Sayyidina Umar itu salah satu orang yang diberi taufik, yang diberi pertolongan dumateng Gusti Allah. Niki kan masyhur niki. Riwayat Sayyidina Umar ten kubur. Niku yang meriwayatkan Sayyidina Ali. Niki Sayyidina Ali nggih mboten main-main, nggih sekelas wali. Jadi karena ten kitab Imam Nawawi wonten, ten kitab Imam Abu Hasan Al-Sadili wonten jelasaken niki. Dadi Sayyidina Ali niku saking herane ben wong iku tau disentak ambek Sayyidina Umar. Penasaran, wong kok cek kelenge kaya ngono lho. Aku kepingin ya apa wong iki ngadapi malaikat mungkar nakir kaya apa. Jadi ketika Sayyidina Umar wafat, Sayyidina Ali berdoa dumateng Gusti Allah, "Ya Allah, aku minta kasaf." Karena yang berdoa Sayyidina Ali sekelas wali, nggih dikabulaken dumateng Gusti Allah. "Ya Allah, aku minta kasaf. Aku ingin melihat kondisi Sayyidina Umar saat menghadapi malaikat mungkar dan nakir." Ngono niku riwayat sahih dari Sayyidina Ali. Jadi ketika pertama kali malaikat mungkar dan nakir datang, niku digambarkan kali Sayyidina Ali. Matanya itu menganga seperti api, ngono nggih. Jadi pokoknya saking menakutkannya lah sampai kali ngoten digambarkan. Nah Sayyidina Ali niku pun badhek, wis ayo tak wedi kon mari ngene kon. Terus Sayyidina Ali ngoten, mesti wedi kon mari ngene kon. Tapi yang terjadi justru sebaliknya. Ketika malaikat mungkar dan nakir yang menakutkan, dua-duanya yang matanya menganga seperti api, suaranya seperti petir kayak gitu yang saking menakutkannya, langsung bangkit Sayyidina Umar. "Hei mungkar dan nakir, sing sopan kon. Kon ngerti aku sapa?" ngono. Jadi dijawab ngoten Sayyidina Umar. "Kon ngerti aku sapa?" Dadi ngandalna koncoe, "Inna ashabi min ahabba ilallah." Aku iku koncoe wong sing disenengi Gusti Allah. Nabi Muhammad ngono. Koncoe Nabi Muhammad. Nah niku akhirnya malaikat mungkar dan nakir kan mikir. Soalnya Nabi Muhammad kan orang yang terkenal di langit ngono nggih. Terkenal ngono lho. Akhirnya matur dumateng Gusti Allah, "Ya Allah, bagaimana saya menghadapi orang seperti ini?" Ya sing sopan ngono. Ngadapi wong koyo ngene iki sing sopan ngono. Sejak saat itu kan malaikat mungkar dan nakir tuh nggih harus tahu kondisinya siapa yang akan dihadapi ngono nggih. Jadi enggak harus malaikat mungkar nakir niku keleng ngono nggih. Kalau memang wonge niku wau sekelas wali, tanggada minimal masih mboten wali, enggak ada murid wali, enggak ada kanca wali kan sagede andalno kaya Sayyidina Umar ngono. Nggih. Misale jenengan tahu dados murid sinten, dados murid Gus Dur kan saged jawab. Sapa kon ngoten nek jenengan enggak ada misale tahu dados murid Gus Dur, tahu dados murid sinten wali-wali sinten pokoke ngono nggih, saged jawab ngono. Gini wau, meskipun dirinya bukan wali, ngandalno kanca nggih saged ngono. Niku riwayat dari Sayyidina Ali bahwa diwalik langsung kali Sayyidina Umar. Nah niku sekelas Sayyidina Umar. Nggih niku dadi malaikat mungkar dan nakir niku napa nggih? Dalam menghadapi orang sekarang tahu kondisinya, enggak sembarang, enggak semua orang itu disentak, enggak semua orang itu dibentak ngono nggih. Kalau ada orang yang wali atau orang yang hafid yang hafal Quran atau apa ya? Murid wali lah ngono nggih. Enggak ada niku nggih mesti benten kelakuane kawe sing tiang-tiang sing dolim, tiang sing dosane kata mesti benten, mesti mboten sami ngono nggih. Ngoten. Enggak mungkin sami tapi nggih niku wau. Sebenarnya banyak cara bagi seorang, katanya para ulama itu banyak cara dalam kita menghadapi azab kubur niku banyak cara. Nggih salah satu niku mau.
ngandalno gurune, enggak ada guru wali. Nggih. Ngandalno apalan Quran. Nggih. Tetap malaikat mungkar dan nakir niku punya etika, nggih, yang sama dengan etika yang dilakukan oleh orang Islam pada umumnya. Kalau orang Islam tidak boleh menginjak-injak Al-Quran, berarti malaikat mungkar dan nakir nggih mboten kantuk nginjak-injak Quran. Kalau malaikat mungkar dan nakir menyiksa orang yang hatinya ada Qurannya, berarti kan sama dengan menginjak-injak Quran, merendahkan Quran, mboten kantuk kan. Ngono lho. Tetep kena aturan. Malaikat mungkar dan nakir nggih kena aturan sama seperti orang mukmin, seperti orang Islam pada umumnya, ngono nggih. Ngono. Niku hadis sahih niku. Dan hadis sahih niku pada waktu ini dijelaskan oleh Nabi surat Al-Mulk, ngono nggih. Tapi semoga saja semua surat bisa membentengi kita, ngono nggih. Surat Al-Mulk niku. Padahal orang itu dolim. Orang niku dolim disiksa malaikat mungkar dan nakir sampai surat Al-Mulk niku sampai keluar. Ngono nggih. Sing temen ae awak menyiksa wong iki, nang jerone ana aku ngono. Tapi wong iki dolim, tapi jerone ana aku. Nek awak menyiksa wong iki padha menyiksa aku ngono. Niku kalamu. Surat Al-Mulk niku. Nggih ta bawakal niku. Niku nek riwayat pada umumnya apal, tapi wonten ulama sing sanjang pokoke tahu maos mboten napa, tapi pada umumnya ulama tiyang sing apal tabarok niku saged dibela ngono lho. Kawe surat tabarok ngono. Sampai menghadapkan Gusti Allah ngono lho. Ya Allah, nek malaikat mungkar dan nakir iki nyiksa wong iki, aku berhenti dadi kalamullah ngono. Sampai gondok koyo ngoten. Saking belani wong sing dolim wau. Demi membela orang yang dolim tadi karena hafal surat Al-Mulk dibela sampai koyo ngoten. Kalau sampai dua malaikat ini menyiksa orang ini, maka aku berhenti menjadi kalamullah ngono. Sampai diancam koyo ngoten. Akhirnya mboten mantun, mboten disiksa. Padahal tiyang niku dolim. Ngono nggih. Dadi napa nggih, banyak hal, banyak cara sebenarnya kalau kita tahu ilmunya niku banyak cara dalam menghadapi malaikat mungkar dan nakir niku banyak cara, ngono nggih. Bagaimanapun malaikat juga makhluk, ngono lho. Yang wajib ditakuti itu hanya Allah, ngono nggih. Dan yang wajib ditakuti hanya Allah, ngono nggih. Kita tuh jangan berlebihan dalam menafsirkan makhluk. Semenakutkannya malaikat mungkar dan nakir, tetap dia itu makhluk. Tetap masih di bawah kendali Allah, ngono nggih. Sami kayak orang hidup niku kadang wedi ambek setan, gambarno setan koyo ngene. Kon kok diwedeni setan koyo ngene. Bagaimanapun setan niku makhluk, ngono nggih. Setan niku enggak mungkin aku isain qadir, enggak mungkin berkuasa atas segala sesuatu. Inna kana syaitanu dhaifan. Sesungguhnya setan itu lemah, ngono nggih. Di Al-Qur'an itu disebutkan lemah. Artinya lemah itu setan itu enggak mboten saged. Kalau kita mboten purun, mboten saged apa-apa setan niku, ngono lho. Jadi setan itu saged nggodha kita kalau kita niku purun. Kalau kita mboten purun nggih mboten saged digodha, ngono nggih. Mboten sampai setan sampai ngancam kok nek kon budal nang masjid tak pateni mboten saged, ngono nggih. Mboten saged setan sampai ngancam kaya ngoten niku mboten saged, ngono nggih. Cuma kita niku kadang terlalu napa nggih, berlebihan. Kerasukan niku ya. Nah, niku kerasukan niku jin. Kerasukan niku jin, nggih. Tetep jin niku enggak punya hak untuk membunuh kan. Tetap takdir niku nang Gusti Allah, ngono nggih. Tetap kalau belum waktunya seseorang itu meninggal meskipun kerasukan dia tidak akan mati, ngono lho. Niku dawuhne Sayyidina Ali. Hisni ajali, yang bisa menjagaku itu ajalku. Kalau belum waktunya mati, meskipun semua orang ingin membunuhku, aku tidak akan mati. Kalau sudah waktunya, jangan meskipun tidak ada yang membunuh, pasti mati, ngono. Dawuhne Sayyidina Ali ngoten. Dadi yang bisa menjaga kita itu ya ajal kita. Hisni ajali, kalau belum waktunya mati nggak akan mati, meskipun dibunuh oleh 1000 orang, ngoten nggih. Niku dawuhne Sayyidina. Jadi meskipun kerasukan pun, kalau belum waktunya mati nggak akan mati. Orang kena santet, orang kerasukan, belum waktunya mati mboten saged mati, ngono nggih. Kalau pun waktune nggih, jalaran saking niku wau Gusti Allah nyabut ngono. Tapi kita nggak boleh mengimani bahwa santet itu bisa membunuh orang. Kerasukan itu bisa membunuh orang, mboten kantuk ngimani kaya ngoten niku. Tetap yang bisa membunuh dan menghidupkan itu hanya Allah. Bahkan malaikat Israel pun kalau tanpa izin Allah pun nggak akan bisa kan. Jadi malaikat Israel itu ditugaskan membawa makhluk yang namanya maut. Maut itu makhluknya Allah yang akan menghampiri setiap orang untuk menyebut kematiannya.
Malaikat Israel pertama kali diperkenalkan dengan maut itu tidak mampu untuk membawanya, tidak mampu untuk mengatasinya. Itu teng kitab Baqaul Ahbar. Saking besar maut niku lebih besar daripada malaikat Israel. Saking besar. Ya Allah, aku tidak mampu untuk memegang maut ini, ngono. Jadi atas izin Allah, malaikat Israel diberi kekuasaan untuk bisa memegang maut niku. Maut niku makhluk Gusti Allah yang akan menghampiri setiap orang yang bernyawa, ngono. Ngene niku mau bahwa kita harus beriman bahwa yang bisa membunuh dan menghidupkan itu hanya Allah. Semuanya atas izin Allah. Kalau belum waktunya mati nggak akan mati. Hisni ajali niku. Dawane Sayyidina Umar, Sayyidina Ali kan ngoten. Hisni ajali. Tadi Sayyidina Ali mboten tahu wedi meskipun diancam wong Khawarij, diancam wong-wong sing pemberontak, yang bisa menjagaku tuh kematianku. Kalau belum waktunya mati nggak akan mati ngono. Terus ngoten. Padahal niku pun diancam, kalau sahabat-sahabat pun diperingatkan, wahai Khalifah Rasyidin, pas niku kok jadi pemimpin. Sebaiknya engkau menghindar saja dari pemberontak itu, karena mereka akan membunuhmu. Terus saya Sayyidina Ali, ngene niku dijawab, hisni ajali. Kalau belum waktunya mati, aku nggak akan bisa mati, ngono. Nggih, ngono gitu. Jadi kita harus meyakini seperti niku. Jadi meskipun tidak ada yang membunuh, meskipun temannya banyak, rencangnya kata, kalau sudah waktunya mati nggih mati, ngono. Ini niku sing harus diimani niku. Nggih. Jadi niku wae kematian niku hanya Allah yang menentukan. Niku lanjutaken iki. Kala dawuh sapa musannif, hadasane nyritakaken ing ingsun sapa Abu Qasim, Syekh Abu Qasim bin Abdurrahman Ibnu Muhammad Asy-Syabadi kang bangsa Sabadi bi isnadihi kawan sanate hadis an Abi Hurairah saking sahabat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi mamin mayitin ora ana saking mayit iku yamutu mati sapa mayit ila walahu kejaba iku kang tetep kedue mayit khuwarun yasma'u swara kang ngegaraken kudabatin ing saben-saben kewan, saben-saben hayawan indahu ing dalem sandingi mayit ya insana kejaba menungso farau sami'a mongko lamun krungu sapa menungso hu ing swara sing nggegal mau rasa ika mongko bakal yaktika kelengel faizan taika mongko nalikane digawa bihi kawan budale mayit mau ya kubri maring kuburan fa in kana mongko lamun ana iku salihan wong kang saleh kala ngucap sapa mayit ajiu nyepetaken ngikataken sira kabeh ni bi kawan ingsun lau tak lamun weruh sira kabeh ma ing barang amami kang ing dalem ngarep ingsun minal khayri saking kebagusan laket matumuni teman-teman yakti nyepetaken ing ingsun wa in kana lan lamun ana iku haya zalika liyane wong kang saleh kala mongko jawab sapa wong sing liyane wong saleh mau ratu ajiu aja nyempet-nyempetno bi kelawan ingsun lau tak lamun weruh sira kabeh ma ing barang tukodimu kang disikaken bi kelawan ingsun lahu maring ma minasyari saking Allah lama ajal tumuni mongko yekti ngikataken ing ingsun ngono nggih niki gambarane tiyang ingkang saleh kawin mboten saleh ngono nggih. Jadi ketika tiyang saleh niku pun diberi gambaran dumateng Gusti Allah niku sejak dicabutnya Allah niku pun diberi gambaran bahwa nanti tempatmu seperti ini ngono nggih. Dari malaikat Jibril niku selalu mengikuti malaikat Israel nggih. Jadi meskipun Nabi sudah tidak ada, nggih, malaikat Jibril niku mengikuti malaikat Israel dalam mencabut nyawa dan memberi gambaran orang yang akan meninggal. Iki gambaranmu kayak ngene ngono. Jadi ketika orang soleh mesti berharap segera dicepatkan untuk masuk ke kubur karena ingin menikmati nikmat kubur. Ngono nggih. Dan sebaliknya, selain orang soleh, orang dolim, orang kafir, orang munafik, mesti berharap agar tidak dicepatkan, tidak disegerakan untuk ke kubur.
Karena tahu bahwa di hadapannya itu ada siksa kubur yang sangat menantinya, itu dia tahu. Makanya berharap agar mboten dicepetaken. Niku pun diparingi gambaran. Jadi ketika sebelum ajal, nggih, ketika akan digotong masuk ke kubur niku pun diberi gambaran dumateng Gusti Allah. Makanya nek tiyang soleh mesti kepengin cepet-cepet nang sampai ngono. Nek tiyang sing mboten soleh ngene iki wau. Gambarane semelap saking siksa neraka mboten pun cepet-cepet. Ngono nggih. Lanjutaken fa iza wiya mongko nalikane den riwayataken fi qabrihi ing dalem kubure mayit anahu mongko nalikane ing mayit malaka ini utawa malaikat loro aswadani kang ireng karone asraqani kang klawu mripat karone fayatianihi mongko nekani ing mayit min kibari roksihi ing dalem alas sirahe mayit fayaku mongko ngucap sirai atas sirai ngucap nggih salatuhu apa salate mayit la yuktah ojo nekani ing mayit min kibari saking ala ingsun farubah mongko sering-sering lairatan ing dalem wengi kot bata temen-temen muput sapa mayit sahiron ingkang melek hazaron krana wedi min hazal majai saking iki kejadian ngono nggih. Dadi mayit niku besok niku akan didatangi malaikat mungkar dan nakir dari berbagai arah ngono nggih. Jadi yang pertama ketika mayit niku didatangi malaikat mungkar dan nakir dari arah kepala nggih. Ketika didatangi dari arah atas dari arah kepala, maka salate sing ahli salat sing rajin salat niku langsung sanjang, langsung ngomong ngono nggih. Ojo teko kene, ojo teko lihat kene. Mayit iki mbelani nglakoni salat kaya aku ngene iki saking wedine ngadapi kaya ngene iki. Ojo sampai teko kene. Dadi diusir gawe salate niku. Jadi ketika malaikat mungkar dan nakir mendatangi orang yang ahli salat dari arah kepalanya, maka dia akan ditolak oleh salatnya. Ojo lihat kene. Ngono nggih. Soale wong iki mbelani melek bengi gak turu demi nglakoni aku terus salate ngonten ngono nggih. Dadi ojo sampai teko kene. Nah niku. Nah akhire malaikat niku datang dari arah yang bawah. Fayuk ta mongko nekani sapa ing mayit min kibari wijlaihi saking alase kilorone mayit. Fayajiu mongko teka biru walidaini apa amal biru walidain. Sae dumateng tiyang sepuh. Fayaku mongko ngucap sapa biwaidain layuk tak ojo teko ing mayit min kibalina saking ala ingsun fakot kana mongko teman-teman ana iku yamsi mlaku sapa mayit wayantasi bulan ngadeg sapa mayit alaina ing atase ingsun jazaron kana wedi wi hazal majai saking iki kejadian. Jadi ketika gagal dari arah kepala, malaikat mungkar dan nakir niku pindah ke arah kaki, ngono nggih. Ke arah kaki tiyang sing ngadai amal biru walidain nggih, sae dumateng tiyang sepone nggih, baik ketika hidup maupun sudah mati ngono nggih. Pokoknya tiyang niku sae. Mboten durhaka, mboten termasuk anak yang durhaka dumateng tiyang sepone ngono nggih. Tiyang ingkang sae maka akan ditolak amal kebaikan biru walidain dari arah kaki ini niku wau. Ngoten nggih. Niku keutamaane tiyang ingkang ngada kesayangan dumateng tiyang sepone ngono nggih, biru walidain. Jadi dari arah kakinya akan ditolak oleh kebaikan niku wau. Ngono nggih. Jadi baik yang sudah mati maupun ketika masih hidup ya. Ngono nggih. Jadi kalau banyak riwayat mengatakan bahwa cara agar anak durhaka itu bisa diampuni dosanya oleh Allah ketika ayahnya sudah meninggal, ketika ibunya sudah meninggal, maka dia harus sering kirim doa, kirim sedekah, maka anak yang durhaka tadi bisa berubah menjadi anak yang soleh. Jadi dosa durhaka dumateng Gusti Allah, dumateng tiyang sepuh ketika masih hidup niku saged dihapus kalian Gusti Allah asalkan anak niku wau pun kirim doa nggih dumateng tiyang sepune ketika sudah meninggal, ngirim sedekah ngono nggih,
Pokoknya maringi kebaikan terus tentang sepune niku saged dihapus. Maknane pun sampai putus asa ngono. Misale wonten tiyang ingkang durhakaken tiyang sepune mboten sampai minta maaf terus tiyang sepune meninggal. Niku saged dihapus dumateng Gusti Allah. Teng kutan hadis sahih niku wonten. Ngene niku wau melalui sering-sering dia ngirim doa, kirim sedekah untuk orang tuanya, maka dosa durhaka niki akan dihapus dumateng Gusti Allah. Niku nggih. Jadi selama kita masih hidup, kita masih bisa memperbaiki diri. Meskipun tiang sepuh kita pun mboten wonten. Ngoten nggih. Terus saking arah atas gagal, saking arah bawah gagal, terus saking arah tengen. Nggih. Saking arah tengen. Fayuk tamangka den tekani min kibari yaminihi. Saking arah tengene mayit. Fayaku mongko ngucap apa sedekatuhu sedekahe mayit. Layu tak ojo teko ing mayit min kibari saking ala iki. Faqat kana mongko teman-teman ana sapa mayit iku yata sedako sapa mayit. Hazaron kono wedi wi hazal madjai. Saking iki kejadian. Dari ala tengen orang yang ahli sedekah, nggih, orang yang ahli sedekah dia akan dilindungi dari malaikat mungkar dan nakir. Jadi pahala sedekah niku akan melindungi dari ala tengen. Dari arah kanan, ngono nggih. Jadi sedekah niku gak harus berupa harta, nggih. Misalkan sing mboten mampu nggih, maca tasbih 33, tahmid 33, tahlil 33 niku sudah termasuk sedekah, ngono nggih. Kadang tiyang ingkang sugih sing ahli sedekah tapi mboten kober maca tasbih niku derajate sami kali tiyang sing mboten mampu tapi ahli maca tasbih, ngono nggih. Tapi nek wonten tiyang sugih ana apa kok berdua-duae nggih derajate tinggi. Nggih kok maca tasbih nggih kok sedekah niku derajate tinggi. Ifas izalik niku ten hadis niku wonten Nabi ngonten. Nggih wonten tiyang ingkang miskin niku tanggeten Nabi. Ya Nabi, orang kaya itu apapun yang dilakukan oleh orang kaya itu kami bisa melakukannya. Mereka sholat kami bisa sholat, mereka puasa kami bisa puasa. Tapi mereka sedekah kami nggak bisa ya Nabi ngono. Saya berresep agar memiliki kelebihan yang sama dengan orang kaya itu. Ngono nggih. Ngene iku wae maca tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, tahlil 33 kali, maka pahalamu akan sama dengan orang yang ahli sedekah. Suatu ketika yang ingkang sugih niki kepiye hadis Nabi bahwa membaca tasbih niku pahalanya sama dengan sedekah. Akhirnya tiang-tiang sugih niku tumut maca tasbih pisan. Terus tiang sing niki sing miskin mau laporan Nabi, ya Nabi hadisnya jenengan dipirengaken kali tiang sugih niki. Dadi tiang sugih niki nggih sedekah nggih maca tasbih. Izalik itulah kelebihan mereka, ngono. Niku kelebihane mereka, ngono nggih. Dadi tiang sugih sing kober maca tasbih, kober sedekah niku punya kelebihan, ngono nggih. Tapi sing mboten kober maca tasbih, sing ahli sedekah niku derajatnya sama dengan ahli orang miskin yang ahli maca tasbih. Ngoten. Niku nggih, niku saged nolak siksa dari arah kanan sedekah niku. Terus dari arah kiri nggih. Fayuk tamangka den tekani sapa ing mayit min kibari simarihi saking arah kiwa mayit. Fayaku mongko ngucap apa saumuhu posone mayit. Layuk tak ojo teko sira min kibarihi saking arah ingsun. Faqat kana mongko teman-teman ana iku yat mau ambe nahan luwe wae juuan nahan ngelak dasaron krana wedi hazal majdi krana iki kejadian. Ha niki nggih. Dadi saking ala kiri niku puasa kita. Kalau orang yang ahli puasa nggih syukur-syukur selain puasa Ramadan dia juga sering puasa sunnah nggih. Niku saged melindungi siksa dari ala kiri. Niki kelebihan orang-orang yang ahli sedekah, ahli puasa, birrul walidain, ahli salat. Dari alam manapun malaikat tidak akan bisa masuk. Ngono nggih. Pun menyimali dilanjutaken. Pun adzan. Al-Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Wa dinna wa bil islami dinna wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil qur'ana imama wa khitabah. Rabbana zidna ilma wa sunna rahmah wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana zidna ilma wa sunna rahmah wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana zidna ilma wa sunna rahmah wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.